Halo Mbak, kenapa Mbak? Telepon. Halo Le, kowe sudah mulai apa ora? Esar lebaran lo iki. Ya orang leh mudik iki Mbak. Ke anjurannya pemerintah orang leh mudik. Oh. Ya jane kangen iki ya. Ya piye meneh Mbak? Jane pengen bali ning Klaten ya. Ana dalan iki di ana peraturan dilarang mudik. Walah, ya wis, ra apa-apa le. Kesehatan ki nomor siji. Le sabar ya le, duite walah utuh, ora kelong. Walah. Iya ya, Mbok ya. Duite malah utuh. Yes, yes. Iso ngrapi, Mbok. Sido rapi tenan aku, Mbok. Sido rapi nek. Sido kabeh gitu. Alalala, pinter le anakku. Gak kono makan nang ngebang. Oke, Mbok. Gas. Lele kok sih? Apa, Mbok? Nomor le kening kuwi sih apa toh? Suntang rene kabeh.